Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu nih juga ya lur, karena aku ya si Mbak Talang lho ya ketemu nih. Nah saiki acaranya dina kita lur meh gawe wingko taruman. Dudu wingko babat lur. Babat kan yang kono ada yang Jawa Timur lagi taruman wae. Jadi wingko taruman jenenge ya lur. Nah iki prosesnya makna aku sing gawe sik lur, aku ngewangi goreng ae. Oke, istilah isek kene. Nah, iki gulone sak pira iki, Mak? Kilo, guys. Iki gulone sak meneh 1 kilo. Setengah kilo. Tepunge. Tepunge pira setengah kilo. Klopone loro. Tepe. Dene kurang gedhi wong ngene. Kae ada iwak sing kae. Sing apa? Sing gedhi. Luar to. Ya apa berpi blueband kok yo. Iki kan blueband seperapat. Iki nganggone separo, guys. Ibu selalu menceritakan dongeng kepadaku. Yo, sapa pemelu gawe wingko yo rene, apa njaluk yo dolan rene. Kamu harus ke sekolah besok. Kira mau dibuka. Di luar sangat dingin. Kok besok. Nah, malam ini kau jangan tidur. Tak ambil besok aja deh, guys. Tidur saja di sini. Pusing apa? Ada angin sih ngebian kan? Aku akan terkenal. Malak ya om. Besoknya orang urep, guys. Iya kenal. Orang mumpan besoknya. Besoknya orang mumpan. Ya, om mumpan lah kayak iya. Lagi mak? Ya. Tak berasa mana? Yes. Nah, iki blubene separo iku kurang gedhe entar sik wae gedhe opo. Apa nang panmu kae? Iki ngedak kok. Ora nang wong mbok. Wes iki. Saya ose urung kae ndok barang kok. Iso ke kok tanganku. Ora blubene. Lah iki ta guys, nek wis ngene ta aku karep mekae ndok. Endok loro nganggune loro. Jadi tepungnya setengah kilo, gulone setengah kilo, klopone 6 ta, Mak? Klopone sing 6 loro rong glodong, guys. Karo nek ngejeri nganggo banyune klopo. Dikai vanili ben seger ambune. Kira, Mak? Barang. Loro. Orang nah, kayak vanili loro ben ambune ben sedep. Lah iki to, iki ndoke engko nganggone iki ndoke rong biji wae dingokno kabeh. Lah adonane engko sing penting diadoni sampe kalis, nek wis kalis lagi digoreng ya, guys. Tapi kapan? Mawang turu. Mawange bobo. Wis. Lah iki sik diadoni sik ya guys, sampe kalis kok lagi digoreng. Yuk, lanjut ngadon bisa ya. Tarik celah. Nah, kita guys, iki hasil ulenane. Nah, saiki wayang goreng. Kosong mah? Cilek ke? Bener? Ini kegedean mi. Nah, kita guys, nek ape goreng, iki diolah sisi. Kan mak? Apa nih? Botol apa? Abaikan sini belakang ya guys. Ora apa-apa. Sing penting abaikan yang di belakang. Omah ning kampung yo ngene iki guys. Berantakan-berantakan sithik lah. Sing penting mergawe bareng-bareng, disanggo bareng-bareng kok enteng guys. Ayo belajar bareng-bareng guys. Aku yo durung iso sing iso makku. Lagi aku giliran goreng gak ini sih ya.
Durung rapok. Durung kok. Nah, iki nek wis bar diolesi blue band ngene iki. Bar diolesi di diseni adonan yo, guys. Amin ya, Mak. Emang rada tipis wae. Nah, ini ngene, guys. Ayo, ya, kene kok. Kentang pas. Nah. Ki cetaki dicetaki ngene, guys. Ora. Goreng. Goreng bakar iki jenenge. Ya butuhe dicetaki. Kayak bubel yo. Yo digoreng yo dibakar ngono ae. Angger mateng dadi ringo taruman yo, guys. Sing wis pesen yo oleh. Jangan kel ready. Halo gantung kikel. Ajar gawe snack-snack. Mbok menawa ana sing gelem, ana sing pesen yo, guys. Ana wingko, ana apa ke? Puding telur ceplok ngono kae yo ana. Aku gak risol barang warna-warna nek sing pesen lho yo. Ngerap pesen ya ora le. Ya iki barang ora iki. Iki nak wis kebak ditutupi yo, guys. Tutupi sik sampe engko mateng. Klik dinale nang tane sik. Oke, guys, wis mateng iki lho, guys. Ayo-ayo ta, bagus-bagus. Saiki ayo ingin tas, guys. Nah, tintas, guys. Ayo ta, api ta. Lho, guys, sampai ngarep, guys. Tutan mateng, tutan. Wis, sebagian rum mateng. Yo, iki sampai sing mateng pertama men jaluk sik, nderene. Guys, ya guys, sikil semana sik ya, dilanjut sesuk meneh, saiki tak keramu iki sik. Neng jalali like, comment and subscribe.